warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nenggone channele anakku Endah Ratih alias Putri Kembang Kemladeh. Wis tak dongakno, pokoke pemirsa sedoyo sing nyapret lan nyapret ngaten, nyapret lan sing mirsani channele anakku iki, muga-muga pinaringan sehat walafiat, murah rezekine, nggih toh gampang sandang lan pangane. Wis di kesempatan yang berbahagia ini, saudara-saudara semua yang kucintai dan kusayangi, aku apa nggawe acara unboxing. Unboxing iku mengongkar-ongkar barang yang diparingi saka pemirsa. Dadi ngene no, nduk ya, putriku kembang celengan, iki berdasarkan urutan bekas kaset kuwi teko, kuwi berurut-urut ngono lho no. Wong nek nyanyeng ya nganggo urutan bereng ya, Mbah. Itulah suara hati seorang mbokku. Pencetakane wis nyanyeng ya, Mbah. Apa yang penting yang seger waras. Langsung yang pertama iku diparingi saka waduh suarane montor iki. Sing pertama saka nggone Mbak Endless Love Eca underscore Caca 87. Lah kuwi duwe kaya semacam anu nduk, kaya sing dienggo dodolan ngono iki kaya awakmu niku lho nduk, all shop jenenge. All shop kuwi jenenge D ndure nek srit ngene D Lover Colektion. Lah Mbak Eka iki asline Kudus, tapi iki merantau ning gone negara Singapura. Waduh, ono ndak? Singapura. Aku Singapura. Kok aduh lah, iki peralatane tak gua anu, iki peralatane ya. Gaji. Unteng, bendo. Gajine aja patek diketok. Bu, kok bangsa. Aja patek diketok nang kok nek nganu. Nek nek kena anu ya, Dok, ya kena kuwi lho, apa jenenge copyright? Yo iku yo ngerti anduk isine apa. Iki kanggone Mbak Eka alias Mbak Endless Love. Iku andek mundur sithik, Bu. Heh? Andek mundur sithik ae. Nah, ben gak kekrop. Nah, wis. Iki sing pertama. Udah merke, Dok, api e, Dok. Iku apa? Aku diparingi apa? Ya Allah, sandal. Alhamdulillah. Soale Intan nomornya 40. Gue udah tidak ada. Dipakai, ya Allah. Lagi sikil kiwa ya sandalnya sing sebelah kiwa. Ya Allah kena dinggo anu, Dok, jalan-jalan ya Allah apike. Alhamdulillah. Bilang apa, Dok, diparingi Mbak Eka, Dok? Mbak Endless Love. Makasih Mbak Eka. Makasih Mbak Eka. Yes, makasih Mbak Eka. Moga-moga nggih all shop-e lancar, rezekine Mbak Eka sing ning Singapura juga lancar ya Allah apike. Wis setan doa. Wis ayo ndang next. Sing kedua iki, Dok. Iki saking pundi? Lah iya saka nggone Mbak Eka, Mbak Eka Endless Love mang. Pengirime De Love Collection. Lah iya iki sing all shop-e Mbak Eka iki. Kuwi entuk apa kuwi? Ya urung roh lah, Dok, urung dibuka. Iki matur suwun, wis matur suwun, Mbak Endless Love. Mbak Eca Caca, mugi-mugi rezekine panjenengan nggih lancar jaya. Murah sandang pangan seger kuarasan. Ya Allah, warnane menggoda lah, pink dah. Lho. Alhamdulillah mukena nok. Mukena. Mukenane lengkap. Diparingi ada kene kantongane, kantongan aja ya. Ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Warnane pink, iso dienggo Intan juga nek salat, nggih. Bu, jenengan ngendikan opo? Iya ya tak tekno Intan. Bu, jenengan nanti matur sembah nuwun kepotong. Matur sembah yo sih. Matur sembah nuwun Mbak Eka, Mbak Eka, Mbak Endless Love nggih. Wes ayo next. Oh, saking pundi meneh. Gusti Allah, kang bales kesaenan panjenengan nggih. Amin. Ya iki urutan yang kedua adalah dari Mbak Hana Nur Hana 6229. Lah iki daleme Mbak Hana iki Malang. Dek niku kuwi merantau, Dok, ning gone negeri beton. Lah aku kan gak roh le. Negeri beton iki apa negrine iki kabeh beton ngono. Dadak tak tekoki dadak Hong Kong itu. Negeri beton. Diparingi apa Mbak Hana? Wes iki alhamdulillah. Ki sing Mbak Hana.
lho, kuwi opo, Bu? Iki kanggo Intan. Buka polisi yo, tak kae, sik yo. Sik sayang yo, sabar nggih. Alhamdulillah, Nduk. Rezekine Intan. Bilang matur nuwun Mbak Hana, Nduk. Makasih Mbak Hana. Mbak Hana Malang iki ning negara Singapura. Api ya. Wis ketok e anu Bu, kasur. Weh, kasur lantai. Ya Allah, tang. Kenek mbok santai-santai nek belajar, Dok, iso ngapit nek kene. Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin, tang. Rezekine Intan, ya Allah, kasur kayak guling. Seneng Dok ati nem, Dok? Nggih, tangku belajar iso. Nggih, atine seneng, Dok. Seneng di pari hadiah api teh petundi lah ini nek buka oh iki lo senek bolong saiti bukannya pamer bukannya liat ya niki menghargai si maringi apresiasi bentuk rasa seneng atau di pari hadiah si maringi ganti tulus ikhlas eh aku ndur memel seelah lo kaya corongan masjid ya rapopo ayo tarik tegatan tarik tan pasti tarik do. Nah, terus. Eh, hati eh. Ya Allah, kan. Niki mos, kan. Duh, ini. Ambil rana, Bu. Gak tetok nih kamera. Iki lor ya, iki penampakannya kasur. Ini masak mani. Alhamdulillah. Iki gulingku. Untuk kasur, sak gulingnya, nek bantalnya cilik. Ya Allah, iki kasur santai, guys. Jenenge, guys. Kamare Mickey Mouse. Kasure alus, ribut-ribut, lembut. Iki dienggo mbek basis tan, basis nek dolan rene jak bubuk ning kono ya. Iki yo diparingi tugasne mbek Bu Guru, berarti ngerjakno tugas nggih. Ning kasur iki nggih. Wes ayo next. Yo wis pokoke matur suwun Mbak Hana, mugi-mugi lemah teles Gusti Allah kang bales. Amin. Kesaene panjenengan digantos rezekine panjenengan ingkang lancar. Amin. Amin. Kowe wala kowe gimana apa Bu kowe Bu? Dan yang ketiga dan ini puncak acaranya guys. Yang ketiga iki saka nggone Mbak Alin. Mbak Alin kuwi YouTube-e Ajwa Firdaus. Dadi Ajwa Firdaus iku YouTube-e Mbak Alin. Da iku ketoke sing selalu muncul kuwi Mas Bagus dah. Mas Bagus iki suamine Mbak Alin sing ning nggone YouTube-YouTube-e. Lah Mbak Alin teng pundi? Mbak Alin kuwi merantau ning gone negeri Taiwan. Taiwan. Waduh neh malan. Ronone yo numpak pesawat dah. Lah aku diparingi opo ae? Iki wis suwe, Nduk, tapi urung di unboxing. Sak urung ibu ulang tahun gak lho, wis suwe iki. Yo nek panci-panci iki to. Lho, kena nggo ngirim para tuwa. Kena nggo ngirim pisan-pisan, lho. Oh iya ndengi kuwi saurunge di unboxing wis dienggo Mbah Sese ater-ater ya Mbah ya. Iso lah. Pas acara manganan wingi ya Bu. Terus iki ndengi dienggo nyithak pas ulang tahun kae iki enek sing iki nggo perendok. Iki dienggo mengayak-ayak tepung. Iki muncul iki gunung kerucut cetakan nasi tumpeng. Heeh. Cetakan nasi tumpeng. Wala lur sing nggo kalian ya lur ya tak kandhani sing area Cepu dan sekitare iso banget pesen ning Mbahku. Mbahku kuwi menerima pesanan tumpeng. Oh, bisa. Bener banget. Bisa. Aku serius orang bujuk ya. Mas ane mbahku ra ketang. Mas ane mbahku ki tenan iki wis super super mantap pokoknya aku wis tenan iki gak biduki iki wis pokoke langsung ae dihubungi CP-ku sing ana ning bio kuwi nek semisal ana acara dan kalian gak sempat masak iso langsung hubungi aku piye request-e piye apa ae pokoke iso. Wis langsung next. Iki wis ndek nane kae iki. Ya, Mbak Alin, Bu, Mbak Alin Ajwa Firdaus, asline Malang tapi saiki ne domisili ning gone negara Tulungagung karo suamine jenenge Mas Bagus, tapi tesik merantau, Bu, teng negeri yang jauh di Taiwan. Iki wis suwe iki, Lur. Wis dienggo, digonjangan, dienggo kelan, dienggo mbok. Alhamdulillah rabbil alamin. Lah, iki sing wingi lagi teko. Kuwi. Bae yo apa kuwi? Kok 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 kok
soalnya jenengan ngadeg. Bintang film sing nganti ra ketok iki piye lah. Iki wingi Mbak Alin DM nek sing barang terakhir iki datang Mrs. Damis alias Putri YouTube dikon maringi duba. Maringi duba iki. Iki amanahe lur yo iki. Sing maringi kuwi iki dikongkon ngekekno Mak Damis. Iki iki kenapa nek ora langsung dikirimno Mak Damis ya mungkin ben satu kali ae pengirimane dibarengno ngono. Dadi ibuku untuk amanah kok sing maringi dikongkon ngirimno ning omahe Mak Damis. Ngono iki berarti kene ing korono Bu ya. Ora Dok, gak masuk pe tak kenekno endure diati-ati. Wong anakku sing paling blongo jerene. Putri kembang pare jerene. Ya Allah. Lah yo ndak ape dikenekno le ta. Iku yo hati-hati. Kuwi ya nek bungkus sing ngantek be. Ayo. Ayo. Ndunge soplas. Atiku melang-melang ditinggal minggat ya Allah. Sik. Baleni Bu tak syutinge aku tak rono njejal. Sik, tripodku tak gone rono. Yo ora usah di ngono-ngono, dibuka langsung. Mending mbok tutupi kenapa le? Kak Lea, terus jiko kon tutupe panci. Ya Allah, enek tutupe lho. Enek tau panci birik ya. Alhamdulillah, Bu. Panci ngene iki aku rung tau duwe. Ya Allah, iki regane paling luarang ya, Nduk ya. Aku yo ora ora wong aku ora penggemar panci. Lah yo ngiku yo rung tau duwe. Lho berarti sak set. Nggih, Bu. Tak set iki cilik. Ya nek Bu. Ya nek cilik ya nek. Nggih. Yo cilik mulai cilik sampai gede. Tutup-tutupe, guys. Alhamdulillah. Ya Allah, Nduk. Nyicil-nyicil sampe nek Mbak Indah dadi ngantel iso duwe panci dhewe. Babar pisan iki babar pisan. Ayo do ngadi nang oleh, Nduk, selot-selote. Iki ya Allah, iki di Mbak Alin iki ya ngomong iki bisa untuk nikahan Mbak Indah besok ngene segala macam. Ayo matur suwun dongane ya Allah. Iki akeh sing dongane rabi iki anak mbok oleh rabi ora iki. Oleh ta. Lah ngomong ibadah nggih Bu nggih. Wong jenenge nikah kuwi ibadah to, Nduk. Jenenge ibadah Gusti Allah mesti maringi dalan rezeki, Nduk. Ngono lho. Jadi aja wedi-wedi lho menikah. Duh gede. Terus yo tanggu kecil-kecil ngono. Ya Allah alhamdulillah lur lho. Alhamdulillah. Ya Allah saiki Mbah Ses karo ibuku nenek acara-acara manganan apa segala macam sing membutuhkan pangsi ngono kuwi alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nikmatmu itu ya Allah. Ya Allah, sapus. Pokoke saune wis mok matur suwun ngono tok pokoke. Sak joge awakmu iki duwe bekakas YouTube ngene iki, awake dhewe iso kenalan ambek wong akeh. Silaturahim tambah akeh, Nduk. Ya alhamdulillah Bu ya, mulai kok gede, cilik, cilik neh lho. Bu ini setengah dosen. 6 Mbah. Setengah dosen berarti. Iya Ki Bu, anu Ratu YouTube Negeri Kincerangin kongkon maringi 2, Dok. Ya Allah Bu, iki piye ya, Bu? Ya Allah, Dok, kena nggo selfie ya, Dok ya. Jenenge selfie ning cedake panci, cekrik to wis. Cekrik. Merenges untune. Wes ngono kuwi ya Allah kuwi ndane ya regane piro Bu? Piro Bu kuncine kunci tutupe keri Bu. 300 jari aku. Pinten Mbah? Pinten Mbah iki Mbah? Sing gedhi. 325. Iki lho kilo sing iki sak dhewe. Oh adine piro? 200 ngono ya. Ya Allah Mbak Alin jenengani atine digawe kon apa? Ya wis aku wis pokoke matur suwun kalih Mbak Alin iki pokoke ya Allah. Kula dongake temreka merdamle niku lancar-lancar terus, pokoke rezekine ngalir terus. Ya Allah Mbak Alin. Mbak Alin ndang mulih ning negara Indonesia, Mbak. Tajak foto selfie mbek aku, Mbak, tak nggone apa wallpaper ning nggone apa ku jenenge ning WhatsApp, ning Instagram, Mbak. Ayo, Mbak. Ya wis lah, pokoke intine iki Gusti Allah mboten pernah sari, Mbah ya. Wong-wong sing ngene iki sing ikhlas memberi bakalan makasih untuk ganjaran sing luweh-luweh pokoke. Makasih Mbak Alin. Gusti Allah ora sari, umat e dianiaya wong.
didolimi wong muka-muka. Amin ya Allah. Sehingga dunia wadih paling orang yang sadar. Amin ya Allah. Dengan ibu, amin. Muka-muka yang dang, bodoh sehat abis anak tuku. Amin gue, amin gue. Ya wes ya Allah. Wes jenengan enten pesen-pesen neh pora iki durasine wes 5 truk. Aja akeh-akeh wes sithik ae. Mbase santen pesen-pesen nggo penonton. Yo gak ya, wes pemane wes bosen ndelok raiku gak didelok gak apa-apa ya wes. Tenan, tenan. Tenan. Kok yo cekote bosen ndelok mbase kok yo didelok terus sing gino-gino ki paringi sehat terus. Amin. Ibu, gentenan ibu, apa bu, pesennya gue pemirsa. Ya, suka apa-apa indo. Ya, gue emang, seumpama bosen roh rupaku roh wajahku ngeliki bosen, ya aja terus komen yang elek-elek, kadang aku moco, ya hatiku nelongso. Mending, ya, mending di skip, apa dilewati apa kayak koncong yang ngajak gue, mah lho, yang dicepatkan 1,5 skala Richter, apa-apa lho, ngono gue. Jenenge wong yo ngono ki Bu urip, ora mungkin wong urip pati seneng kabeh ki ora mungkin. Pasti ada orang yang iri, serai, tapi iri harus iri yang sehat. Betul. Jangan saling menjatuhkan. Kita sesama manusia jangan saling menjatuhkan. Sing apik-apik wae. Aja padha tukaran, aja padha apa, aja padha ngeleki. Wis padha apik sing rukun. Dadi nek golek sandang panganku iki. Amin. Amin. Ya Allah. Amin. Golek rezeki luwih gampang. Amin. Nggih, pon penutupan Bu ya. Bu, gentos jenengan sing lupa Bu. Apa? Nggih, sak ngendikane jenengan apa ngono wis. Nggih, matur kemawon nggih, saudara-saudaraku semuanya yang kusayangi dan kucintai dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Durasine pun terlalu kedawan nggih, mungkin bliyur nek mersani iki aku tak langsung dangcus teng daleme Putri Kembang Terong. Mak Damis ki apa julukane? Putri YouTube ya dah. Putri YouTube Indonesia Negara Timur. Dadi kula tak ndang iki lho. Ngeterke 2 sesuai dengan amanah lan apa piwelinge Mbak Alin nggih, Mbak Alin Ajwa Firdaus. Suwun Mbak Alin nggih. Mugi-mugi Mbak Alin rezekine luwih lancar. Amin. Amin. Mbak Eka Kudus, Mbak Hana nggih Malang dan Mbak Alin nggih sampun nggih kula pamitan nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.